Ndol. Apa? Oh iya Rono. Biasane Rono. Ayo no. Biasane dolan. Tak golek ya ning kene tak tim iku. Kalau kan gedang. Kan gedang ya kayak mending gitu. Nang klante ya. Nang klante. Karo ndele ning sor gedang. Karo iki apa mau? Wis. Foto unggahane piye? Unggahane iki ya. Unggah bener kopek kan. Sik urung lali iki. Sik. Hah? Anu dicek lho. Cek. Wes ngene ora tau mudah gunung. Jelurun tapi sing sitok ndi? Yo nyumat. Tang nyumat itu. Wes untuk alor ayo. Ayo dipindah set. Alor. Ucane. Mertone sak dhuwe. Yo. Yo. Boleh. Polisi. Bahaya menurut Madan. Apa-apa. Loskan. Bangkrut. Ya. Ngawur piye?
Bokongmu hati-hati, bokongmu. Keri do. Keri. Wis kono ae. Adono sik, oke benar. Kok cedek timbal? Kayak keserapanan. Ora panen, Lat. Piye iki? Ya ora apa-apa. Muten. Tengah ae. Iya. Kalian bener. Enak. Anu lho. Ora apa-apa. Ora semuanya, Lat. Wes wae. Lah rek ora. HP ini cepet sih. Jeblok HP ini, jeblok HP sih. Ayo. Lek kobos ceklon let. Lah wedhus mbak. Wedhusmu udah kita main belah. Ketane toilet. Sauke piye? Rokokan. Woi, di situ. Ayo dibedah, panas iki san. Candeng telo bol. Candeng telo. Candeng telo. Candeng cagak yo. Candeng telo. Lah wis kulan kono. Nrawak. Nrawak apa? Kidul galang let. Galang sing kidul. Bun reja apa yo? Galang kidul. Reja ngene. Oh, kono ae. Bol, aja cici bol. Kali bol. Ada bro. Kali yo. Kayak ngali yo di video bareng nek. Sababan mental engko. Kayak gede kok sumpeti lho iki. Oh iya.